kegambarane antarané lanang karo wedok nggawa pentung, do penthung pentungan ndak iki sik adu-adu duwi sambat kabeh iki sik Diangsaan ini kawan kan nih Nek tanu belajar nih kuning paling saya kan, guru gurunya sejati tenggini apa ya piambak gembang malah justru kata nih belajar itu tenggini kiai, tenggini Morse, tenggini lindung lindung ini. <tuh> lindung ngonton kan nih kadung dibiat Iya kon contone ya Le saiki tentang Quran iki kan wis didaladil to. Asline gorakalakalan. mung menungso Tapi like tataran tuntunan sang ngene bae, lek kepengin cetuk guru jati dasare kan wis tak jelasnya ya siji percaya diri. Wedi nang awake dhewe aja terus luli, leluri sedut, uh, Dina kelahiran muku imamu, dipasani, wis sing tak roceh ni, diingin nani ngono kaya, terus setiap hari ni, sing-sik golek sandang antarani pangan papan, dilantari nyambut kaya, ojo lepas, rogo arusukmu iki diajak. Jadi ini gak mbulek, kayak ntut seringgitan, singkat tepat, bisa dibuktikan. Boleh wis gak jari ini, sapa sopo, sopo lembah nong langkau ini. Mbah Gulo Rumian ini ku masih ingat di sanjang ini kalian Mbah Gulo Mbah Mbah mm -hmm. Gulo Rumian ngurangi mangan, ngurangi dilem, terus ngurangi seneng-seneng Nah -seneng. nonton ini ku manfaatnya tanggit yang besar Mbah Ya enak teriak unen, -unen eleh, kurang ono dahar lawan kering okay. Singi sini singi kena diharani prihatin Prihatin ya di samping kuwi ya kangge ngekang naksune kan wis tak jelasne ta perjalananane Mbahno menyatukan alam dan penciptanya nganti so nemokne elmune bumi, elmune hewan, elmune tumbu-tumbuhan. Kuwi nang dalam pelajaran sekolah, dhisik kenek diarani ilmu hayat. Terus karo Mbahno diayati nganti nang kaweruh ngono to. Elmune bumi sing nukulne sekabeh ngurip, elmune hewang, elmune nafsu, tukule nafsu, ilmu tumbuh-tumbuhan, elmune wong pasrah. Saiki pasrah iki gegambarane kaya wipitan. witan Wis ora unen-unen, panas ya ora kepanasan, udan ya ora sambat adem, nyatane yurip urip to. Wis saiki lek ndelok Gusti Allah ngene. Ku sing isa ngubahne wititan sak lumae bumi kurping langit kuwi sing kenek diarani Gusti Allah. Lha terus sing nang aku kuwe sing isa ngubahne menungso sak lumae bumi kurping langit iki jenenge Gusti Allah. Sing dia sing mlebu metung iki. Iki gambange sing ringkes iki ya diarani angin ya oleh, hawa oh, wow, ya oleh. Lah menungso iki ambekan ya oleh. Kuwi sing diarani Gusti Allah. Mbah, nah carone manungsa niku sagede pasrah ngoten niku pripun Mbah? Ya lek omonge tra ya penake. Pasrah ngono akeh pisane. Ya dikawiti dengan belajar. Oh, ngoten. Sedithik-sedithik, kan. Soale angel lho Mbah, manungsa niku bare pasrah ngoten ngomong penak sapa? Lah <laughs> <laughs> ya sing ngomong penak ya sapa? Ya jelas lek angel. Omongne ta Mbahno ngelakoni melek itu abot aku ya ngomong, saya ngomong hmm. enteng ya sapa kan <laughs> tapi kenyataannya lho ya ngomong abot nyatane ora podo nyangking kan yurang gawa tapi ngomongnya kok abot hmm. lah lah enteng nyapa orang gelem gawa ya salah ide itu ya hmm. ya wis <laughs> mbah <laughs> kalau ingin nanya kulo sakocoknya kepake tiang mbah uh -huh. lucu tapi aku lagi muring-muring ya yang Mbak ini ku ngaku Tuhan, mm -hmm. sakit manggil malaikat, sakit damel jin, mm -hmm. pokoknya ten wengkingi. Piang Mbak ini ku di, dikelilingi wali songo, gema malaikat. Terus apa nih? <laughs> pokoknya poro-poro wali ini ku sedoyo tinggi ini lah Mbak. Dah, Mbak ini ku intinya ini ku tugas ini ku jago alam. Tahu-tahu, mm -hmm. mm -hmm. kados ratu kidul, mm -hmm. kali Dewi Lanjar ini ku kan penguasa laut. Tidur. Utara, hmm. itu piang bae sagedelukir kali piang bae. <tuh> <tuh> nah, terus ini ngaku kali, ini ngaku Satrio Peninget mba. Terus ciri-ciri hmm. Satrio Peninget ini ku sampun tengani awa e. Lah ngeden ini ku beri pun tak apa-apa ni mba no. Ini untuk tiang-tiang kerdes muka teng. Kalau saking ini ku wata banget. Le. Lek mungguin mba kok saged? Lek tere digaing mwono e. kok disalah ne <tuh> Ya kepinteren kowe, ya sebene. Lah sing sing penting sing ora masuk akal wis rasane digahe ngono. Lek ora logika rasane digahe. Ya bener arepe mbok pening piye? Mangane diarani menungsa sempurna iki nganti ana carake 20 iki kan diarani sipate ngurip ya Le. Nek kene komplit, mangane uripe menungsa sing diarani sempurna iki apa-apa duwi. Diseng kaya mbok omong niki duwe ge dikae ngono lho. Kuwi no, hmm, <tuh> lek lek teko pahami Mbahno ya kuwi sing kenek diarani ora lumrah manungsa ya kuwi mau. Nggih nggih, Lek ngene kan sing manungsa <tuh> lumrah. Lek kuwi ngarane sing mbok critakne ya kuwi lho lelek kowe arepe ora lumrah manungsa kan kuwi. Iya. <tuh> <tuh> yeah. nang kuwi kuwi. Nggih ya bener kuwi kene diarani ora lumrah manungsa. Apa oh, kok iso kan kuwi ya. Lah ngono lho. <tuh> Lek like Mbano padahal terbatas Lek like Mbano mm. nah, Ini tembung tasbeh ya sing diunder ini Menungso aslinya asli terbatas KB Sak duwurin duwur pinter nek pinter ya mm. Saat mandi ini duwurin si ya enek mandi ya mm. nah, ini terbatas KB Bah, wonten istilah Ratu Tanah Jawa Leluhur Jawa roh satriya Jawa, Satrio piningit. Lah niku menurut Bano niku tiyang sami napa bener, Mbah? Terus ciri-cirine sing disebut Satrio Jawa niku pripun, Mas? Lah lek wis benerh kenae diarani Jawa. Lah lek wis diarani bener kuwi kenae diarani piningit. Hmm. Lah mangkane sing mbok omong niku le semua manusia iso ngetrap niku otomatis le.

Jane yani omonge iki diliwatne cangkeme menungso sak donya iki Omongi Gusti Allah iki mau. Demake gur ngene. omongan bener iki omonganku, lek omongan salah iki omonganmu. Kuwi sing diarani kuasa, sing wasani jagat sak isine. Lah lek singmu iki mungkar di luar tantananku. Jayaso omongi menungso sing bener iki mon omongku. kuala loh ini, tapi yo ya. lele sing salah mungkar mangkani ring keselek teko pemahaman mbak no dunia ini isinya gurluru antara ini punjer karo sumber punjer kali sumber mbak hmm, hmm. punjer diuripi punjer ini sing nguripi minturut manggeni iya lah yeah. terus di, ditambahi titik dembel-embeli antara ini mu. Terus salah harus bener isen-isennya yukur kuih. Ringkes jadi. Ini kunik punjer lagi, Pak? Punjer harus sumber. Harus sumber lagi? Terus ku harus muh, salah harus bener isen-isennya itu. Kan jumlahnya kan enam, tak? Enam ini dijikuknya keblat, deh. Eh, tangku lor, tidul ngisor, nyugur. sing ora tahu salah sing isor karo dhuwur mangkani ibu bumi bobo akoso kuwi sing gak tahu salah kuwi secara tidak langsung Gusti Allah sing katon kena didelok karo mata mlulu iki Mas Mas iki ya. sing isor dhuwur gak tahu nyalah nih lisane -li. mangkane ora tercatat nang kiblat contoh ya Mas ya lek sampean nalika bingung sampan kan iso diarani minggir kiblate yo. Ya? ya kulon iso dadi kidul. Sing iso dadi kulon. Kuwi okay. kene nalika sampan sik minggir kiblate. Tapi nalika minggir keblate, sampean lek ditekoni antarani isor karo dhuwur gak tau salah. Lah ya kuwi sing selawase gak tau salah ya kuwi. Ya kuwi Gusti Allah. Ibu bumi bapak akasa. kemudian antara nih lanang aru wedok terus si senen dunia kan ya gur lanang aru wedok tuh mm -hmm. makanya suara nih gusti allah bah neng sing lanang suara teko sing wedok lek bener ya nih gusti allah lek salah ya omonganmu antara nih kuarumu tapi urung enak ya sing wong urung percaya gusti Allah ngalam nydul ngitung ngulo dikuime yo dereng <tiri> wonten makane diarani gusti bagus ing ati mm. lek digoleki temune oh Allah makane gusti Allah ora ado yo temune lir-lir judul lir-lir saiki iki lho tau gedo are sing dirocene Pak Kiai Pak Kiai lir-lir Mbah meno Ileri-leri kan isis yo. Nggih. Heeh. Tandure Oleh ngono isis iki -is sing kremboka nggih dindi-dindi lek nandur. tak ijoro-yoroyo yo. Oh, Wo isis iki teko dindi berarti. Lah disengguh temanten kan ngono kan. Nggih. Omele jihad iki kan ngono yo. Okay. Nggih. tak sengguh temanten anyar nganti bocah hangon, bocah angon penekno blimbing kuwi. ora berduli ki bocah angon, cara tukang beca. Lire penekno blimbing kuwi kan mereteni Pancasila iki asine. Wis lunyu-lunyu ndang penekno. Kan ngono. coro cara karpe karepe Pancasila kan ape dipreteli ya. Dan kata-katanya pung, pung jembar kalangan ini, pung-pung padang rembulan ini. Tapi saya kandek nangkui. Jadi ini rasidu ayo surak-surak uri. Ini kelejingan dhewe balik amai diwi surak-surak. <tip> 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 mbah, <tip> kengeng kenapa ini enten tiang jawa? Ya mbah ini woskito, Tapi kok diarani sekongkol kali setan ini ku beri pun mbah? Iya, kuy leku ngarani uang sing-sing. Kegoblok nemen, malahan. Walah kuwi kan sing sing akeh-akeh muni ngono kuwi sing ngajine ngaji buku. Iya ora? Akeh-akeh ngaji buku. Tapi lek ngene Mbahno tak tekoni, tak uber kan di tengah dalan. Kuwi seru ngene iso crita ngene ro. Terus akhire jawab e jarine buku kan ngono. <laughs> Mangga ni lek lek wong jowo kang diarani ya Le. Ngilmu iki angle wis ketemu malahan. Angel apa? Angle lek nglakoni. Apa ketemu ngilmu ngerti antaranya salah karo bener lho. Nggih. Mangan hmm. ngilmu angle lek wis ketemu. Terus tinemune kan laku tanpa kena tinumbas duit. Nek iki saiki sing pinter-pinter kan tukune duit. Contohnya nang pondok bayar duit pinter Mbah <Sina> <Sina> rada ngacik tak kersa menempuh sini. Mbah sane iki ampun wancine taun 2022 nggih. Iya. Taun kembar nggih. kembar. Pandangan banu di taun iki sane iki pripun mbah ke depan nih tahun kembar, kembar. No... isine tahun... kan 222 yo. Nggih. Lah iki sambat lho. A22222. A2222. Heeh. Ngeten. Ya ditena ono sisa akeh sambate nggo. Berarti tak isroh malih bagian iki nggih. Aku ora ngomong ni paparanku yo kui mau mbolendek ngenane kan wis tak omongne tahun 2023. Gegambarane antarané lanang karo wedok nggawa pentung do pentung pentungan. Hmm. Nek sik sik A2 duwi sambat kabeh iki jihad. kan 6 ya. Nggih, 6. Iki nemai bisa nemu ya bisa. 6 mai kali nemu. Heeh. Hmm. Maksude nemai kuwi pripun ngayong apa nemu apa engko dititeni ae. Engko mbano disikne kerso salah. Bismillah. Da yen nemai karo nemu ikan tahun 6 loh okay. hmm. <coughs> tahun tri tunggal tri telu tunggal tadi siji luru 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 kan kuadat tuh mbak nek tiang niku nek sanjang bahwa tahun kembar niki mangke tetap terjadi goro-goro ngoten nggih

Neken okay, nopo, Mbah? Ndurung dianggo tenan. Nang ngombe ya nang awakku dhewe sing gawe aku, ta tak kene sing diri. Tuntut ya sing gawe ta, Le. Kuwi hmm. iki ya eram. <laughs> Ga mungkin like, sing sing dituntut mesti sing gawe. Hmm. Wes contone. Vaksin dhek ngenane lek like, vaksin ora pasing dituntut sing gawe ora. Nggih to, Lah iya wis ngono kuwi mau. Anak nek aku wedi dituntut iya di hmm. <laughs> e, sing masuk akal. Okay. Lah darani iso ya jelas lek iso. Sing yusi tante Kesar Mbah. Nggih. Tapi ya mbak ya mbak secara mbak ndak langsung ya wis tak omongi le. Ya yeah. tapi gak tak trapne sing penting tak siji wisan sing dak maksudne. Ora nganggep puter giling. Hmm. Ya tak saranani tak kon gumbe banyu. Nggih. Hmm. Lah sak ndene cara anake lungo kepengin bali ya takon muni. Hmm. Gusti anakku lunga aku njaluk kepingin balik terus tak kon ngombe sikun ngono kuwi. ilmu puter giling kuwi. Ilmu ne Gusti Allah kuwi. Dadine bukan kehendak Mbah No. Lalek Allah mengendaki tidak ada yang tidak mungkin. Tergantung keyakinane Mbah nggih. Iya nomor siji yakin dhisik nggih kene lek ora yakin rasa rene. Percuma. <laughs> Boleh ya. apa Mbah No kepercayaan tiada Tuhan selain Allah yo Dadine mandine wong sing tak tulung padha sukses iki dudu karo nembangno ya Le. Panungane kono dhewe terus akhire dikabulnya arep sing kuwasa ah. kan. Bae wek welantaran. Lantaran jawab. E. E. E.